Matur sembah nuwun. Mulai kemayu matur nuwun. Senengane kemayu. Selanjutnya isih ono apa mau? Kopi. Kopi wengi. Kopi wengi. Kopi wengi Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Kula nggih dereng saged Mas Gading. Pun ngadeg riyen mawon. Ngadeg riyen, sepenting ngadeg ayo sah ngewet ge meneh. Yang penting ngadeg sik. Penting ngadeg sik terus ya. Sing penting ngadeg. Sing penting ngadeg Mas Gading. Nuwun. Niki lagune diganti mawon nggih, Ganti. soalnya nggih kanca-kanca nggih dereng to Mas. Oh nggih. Digantos lambada. Kopi lambada oke. Dengar musik lambada. Langsung joget ya, Lina ya. Iya enggak tahu apa secara naluri ya. Napa niki diganti napa? Dere ajeng digantos napa? Apa, Mbak? Napa penonton Mbak Bile wonten pamonditan napa? Dari penonton nih spesial wonten Muntilan. Napa? Ninggal tresno, tinggal katresnan. Oke, yang sana. Mister Mendem. Mister Mendem. Mister Nggih. Ora yo lagune. Ninggal katresnan kalau dari penonton sini. Nggih. Yang mriko wau Mister Mendem. Mister Mendem dulu apa ninggal katresnan dulu? Mister Mendem Mbak Tatin ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Gading. Lah niku sing endang niku. Sing endang. Nggih. Sik iyongan tangane. Bar tabrakan. Karo Mas Janu. Mas Janu siap. Nggih, napa Mas Janu? Polainya nek ra ono sing dueti sapa? Heeh, Bimo Aris. Nah, apa kuwi ya apa-apa. Mister Mendem. Mister Mendem. Dari penonton ada yang mau? Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem kok. Ayo. Mas Giswan. Geret wae lah. Geret wae. Ayo. Ngadek. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik ya. Ngadeg Mas. Yo dijoli sapa sing ngedram? Oh, karo koprol barang. Desa aku kon ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Yang penting ngadeg. Nek masalah si doporane mengko pikir gare. Lah iya, sing penting ngadeg Mas. Sing penting ngadeg. Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. Ayo. Jare tangane loro ngedram. Nah, malah kethuthuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa iki? Iya niki nembe nyuwun apa? Jaluk teks to. Contekan. Ya Mas oke. Oke, monggo. Mister Mendem.